Mak info seputar Desa Panggungrejo, Kecamatan Panggungrejo, Kabupaten Blitar, Mak ya. Wah, ternyata Desa Panggungrejo iki enek sing kaya ngene iki lho. Keadaan dalane ya sik ngene iki, terus wit-witan jati-jati iki jan kaya alas bleger iki. Mbuh kene iki termasuk tanah pemajakan apa dudu aku ya ndak ngerti. Lah ning kene iki ya enek anu ngene iki lho, pleseng-plesengan lek ngarani apa ngene iki. Yes, iki intine pokok kali iki banjir gedhe ketoke dalan iki diliwati ya ora kena. Lah kene iki wilayah Panggurjo, Mak ya. Masuk Kelurahan Panggurjo, Kecamatan Panggurjo, Kabupaten Blitar. Lek pase kene iki anu ki lho, prapatan Bali Desa Balirejo kae. Ngulon sekinir ngono. Engko ya terus mengko kiwa tengen munggah medun ya pancen ya pegunungan. Engko tembuse ya kene iki lek lurus terus ngono engko tembuse Saman ki lho Mak ya, Saman Panggurjo teko Wetan. Lek masalah dukuhe jenenge apa aku ya kok ndak paham to, njajal sing ngerti daerah kene iki masuk dusun ngendi, njajal sing ngerti komen lho. Ya wis matur suwun wis ndelok videoku. Ya aja lali ini dipitet jempole. Sing rung follow di-follow, sing rung subscribe ya di-subscribe dadeke ben ngerti lek aku ngupload video-video ini ben ngerti ngono lho. Bae mergane video sing ngarep-arep iki jan apik-apik tenan iki. Ya wis iki keadaane lumayan iki lho. Iki lek bengi ketoke jan sahdu tenan. Mergane tak amati kok ya ora enek lampu penerangan iki kok ora enek. Iki lek bengi jan sahdu tenan. Ya jan ketoke jan uji nyali. Iki lek teko Panggurjo ning Balirejo ya cedhek lah iki ya termasuk rada cedhek paling. Dalan alternatif tapi ya keadaane ya wis ngene iki ngono lho Mak ya. Iki kira-kira enek apa ora di antara sampean sing duwe kenangan ning kene kira-kira enek apa ora? Lek enek ya komen ngono lho, aja mek meneng ae. Wah lha iki sedakane keadaane lumayan dalane. Dalane wis lumayan. Ya wis cor-coran ngiwa nengen ngono lho, ya mek gur penerangane jalan ora enek ngono lho Mak ya. Wah jan wis pokoke jan ngene iki. Ya apa jenenge suka duka ya perjalanan yang pegunungan ngene iki. Ya lek awan ngene iki jan sahdu. Lek iki tapi iki wis listrik wis enek, tapi dalan penerangan dalan iki kok ya rung enek Mak ya. Lek dusune apa aku jan tenan ndak ngerti, aku nggak ngerti. Tapi lek desane iki masuk Panggungrejo Mak ya. Lah iki mentok iki terus nganan kok terus ngirine teko Saman lho, Saman Panggurjo. Kae lho pisan wis ngono kuwi. Aku yakin lek wong kene karo dalan iki wis hafal lah, bendina liwat wis genah hafal. Ya wis ngene iki Mak ya.